Share our life, like, comment, and subscribe to our channel. Wangi.
gendat gonku meminta suwe nugraha ning donya maneka warna iku kabeh kanggo manungsa pindo wayangan uripe manungsa critane menot dalang sing kakokake kahanane nyatane pangsen warna-warna ana awan ana bengi wis dadine apa pangsen kabeh mau wis
Ojo Melayu Soko pengarapku Tadio Manjingana telang enggal buku wayangan kang reridu rahilang teko pikiran Datyo tombo tresno manjingane telangi kalbuku Oh.
Abi Satya Kawedan Damar Opo.